sampeyan isin tur ya aku ora ngerti tata krama. Jroning peperangan ora ana tata krama. Jroning peperangan ora ana isin, jroning peperangan anane men kowe apa aku sing tekane mati. Ayo, nek pancen nyoba karo Baladewa, gage jotosen Baladewa. Nuwun sewu lho, sampeyan sing dawuh, gage jotosen Baladewa. Nuwun sewu. Waduh, iki malah kesrimpet nang wayang. Nyuwun pangapura, Pakde. Tak nganggo nggon aku dhewe rusak-rusak ora nempuhke. Ayo jotosen Baladewa. Nuwun sewu, sampeyan sing ngakon. Waduh. Wah! Oh, baik. Wah, dan kalah. Wah, strayoli binatang keparat jajalan. Wah, marang tak dawuh kon bales aku mak jelek ning dodok. Upama dudu Baladewa tak kira wis Katriwandan ora eling Brawadasena. Yo, Antasena, kowe wani karo wakmu, kowe mentala karo wakmu Mandura. Yen ngono aku kudu mentala karo kowe. Yen aku ora mentala karo kowe, tangi aku iso ketemu karo Yai Prabu Ndalawati. Ayo, maju kene. Urung ngerti kekuwatane nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo, ayo. Lho. Barang aku nenani karo Siwa Mandura dikon males tak wales. Wangune nesu Siwa Mandura. Ning jroning duka karo aku lah kok ngane-ane temen. Aku lagi teko kok dicokot mongko ngereng kaya buta. Lah. Iki nek ora tak tenani jebul bener panggraitane ngatiku. Aku wis matur karo Siwa Ireng yen saking dadi pepeteng negara Ndrawati kuwi Daya wujude Siwa Mandura. Wah, syukur malah iso ngerti sapa sing arep gawe wisuna, sapa sing arep gawe geger negara Ndrawati. Pakde, kowe kok nyokot kaya buta. Kowe kuat nampani sungutku. Aku mengguru karo kowe, ning aku njaluk ngapura sadurunge